Ya semau lah terus nulis. Kalau biar orang nulis mau, wong tulis yang nulis ya. Sini biar petakon dia nyari koyo. Oh jelema ta? Ya. Boleh. Well, kok dorenteng kono ya, Dik. Kok arenak nunggu e? Iya. Aku sudah katakan ojo kali ayam nungguin rel. Nah, wes sing rungu nang abane iki sepure cekok, ngene ojo kaget. Geng. Aduh ngono kang ngantuk kok. Hah? Aduh ngono kang ngantuk. Ya iku mangane dia katakan. Ya iku ya. Merusuk teko kidul teko lor. Oh, lor stasiun kok. Alah. Nunggu paketan iki kae. Paketan barang. Pesen paket paketan aku. Nau tadi paketan iku ya. Allah, sing apa? Iki guyu. Udah melayau. Jadi aku parah ya. Jadi si udah aku udah aku belum. Ono ketau. Yo ya. Alah. Sekitar betakon nyari koyo. Ya takono sakon ngawak takon bae dari kok kabeh. Deleng kono yo arep takon. Oso deleng ngetakan. Yen ojo nang layo ono ring-ring. Ya iya benar. Ya aku
didiayatakan. Takon pegawaian Dik. Riko sadar dinane pegawai bareng Dik. Hah? Sadar dinane. Sareng kau. Ya tur payah wedak nong teh. Pokoknya. Aku bakso kok anak wis metung nang yo. Iya, sengakak iki. Yo ora mandi kok. Serius. Aja kok. Alah, Ibu gemelitik ngono. Kamu dibomongan tau. Iya, lu dibeliin terus. Allah. Takon pegawaian. Ya iya. Ya cuma itu wakeh pegawaian. Wake. Ah. Paling jae Dik. Esok yang kejokan, Nang kejokan. sore yang meja. Iku ngono kono kau. Hah? Au. Kalau batu dia punya rela. Allah. Aja pegawaian merono-merono, sing kurang-kurang pegawaian. Ya enak Dik. Ya, jare iki kok. Dari senja soro. Paling jae ngajak Kok pegawai sepindah-pindah kowe enak. Yang pegawaiane gue pilih dia kang enak jae. Ya sing kena dipilih wong kabeh enak. Kabeh enak. Kowe kok pegawai barang? Son, ya biasa, ya menek, gandul sepat ya. Adol sempat. Ya, tapi gue liwang atau tiru, Makane atau salah kok langgane dia kok ngepos. Hah? Adol klopo larang. Jadi kau, Bukti 1250 adole yo dia ngewau. mulai wow. Kemudian nih kang adol kang biasa-biasa biain. Dia lagi kau. Iya, ojo ilu biayi. Apa? Ilu biayi. Iya wong arane wong pegawai. Ya, Wis pokoke ngatur pasaran enak, ana mlebune asile ya wis. iya. Ya iya. Biayi deh. Ah, Terus ini kok, kedinane ana ngombe kowe kudu pandai. awan nyale mau disauri ya. Kayak macam-macam itu ya. Ya macam-macam berarti akeh. Iya, berarti pandai ya. Ini benar petakon maning Solo. Nah, kan maning parle. oh. Takon aran riko iki sapa Solo? Apa? Aran riko sapa? Alah sok mau biasa wis mlaku wis ero. Arane selotung. Nah, Kadung iki bulas iku ana kene Dik. Ya mau ya untung. Ya kabeh diboleh sana ulah dibulu-bulu wadon. Ya ana kene iki ora diplamir wis. Ya iya. Iki diganti arane. Aran riko sapa? Ganti-gantane. Iya. Iki sapa? Bledung. jagung, Belenjo. Iya. jagung. Ya wis wong aran. Ya iya. Masih belenjo kan penting sehat. Ya. Aja makan isun. Ya. Jempol. Apa muri-muri? Arane jempol. Oh, ya luput. Ayo minggir Solo. Ayo, ana sepur ayo. Minggir. Hati-hati orang kang kelaran orang hilir. Minggir dan lepodo selangte. Bukan yang kesembuhan belinya nih. Lagi kita minggir. Ada sepur. Hah? Oh, apa sih? Ya. Boleh ngamanakan dia ya wis apik. Aduh aran iso. Ya. BCS. BCS. Kadung BCS. Iku dulu isune Adison. Aduh BCS dulu kok. Iya. Ini Kak Riko. Ya, kemudian nyeluk kakak. Lu kakang yang isun. Ya. Ini Pak Adi isun. Ah. Iki serene iki wis ketemu dulu deh yo. Ayo deh padha libur wong kene deh kan padha anak kabeh deh. Ya wis kan. Nek aja ono kang turu. Yo nambah sepur. Ayo deh. Ayo. Ayo deh. Ayo.
Aku Dek. Tinggal dia. Aduh, dia nulis Dek. Apa? Ai ngerti ya. Wah, makanya dari jarang oh. Wes semono doang sih dilutan Ngiser. Ngiser. Kok jarang melaju? Iya so. Iya. Makanya ada nunggang ta. Enak Dek. Jangan dia nunggang saya kok di kok melayau. Kemales rebiae. Enak lagi deh gue baca motor. Hah? Enak lah gue biarin gue baca motor. Mangkolo pak. Ono biane Dek. Hah? Ono biane. Ajur sepurku mau sono biane. Ye. Ono dindingnya nih. Bibiane ono. Iya nih wong. Serempetin ono. Lah iya biar sepur iku gede. Nanti serempet cilik kulo sing kelune kabeh ya. Lah ikau. Iki gede-gede yo. Iki goleki dulur maneh iki gudang sijai. Perinja tanah di komerono. Aja mau nyamping. Mau merono. Saiki merono. Puter terus ya. Yo merono yo oleh, merono yo oleh. Aja cocok goblok-e. Aku goblok. Lah. Wong majek kok kudu sajepan. Aja mungkul. Apa? Goleki dulur maneh gudang sijai. Golek. Maneh. Iya gudang sijai adike maneh. Golek maneh. Yo kene biae lho ora nek ketemu kene. Lho, jelas Pak. Kadung warnane abang iku tandane dulure kok. Aduh ngabang. Adung abang dulure kok. Yo. Ya iya. Aduh kuning. Adung kene ya dudu. Ayo, ayo metu angwetan sing metu kang kulon. Ah, Ayo, ayo. Salah. ana Dek. Ono. Ya iya. Sudah. Ayo. Mong kau. Abang. Abiang, abiang. Abang. Semen sing kanggo. Mosok kanggo. Abang. Kudu abang. Yo. Jalan. Sini kemana Dek? Ayo. Awet ngono kene. Ah. Wah, Ana. Ana. Ya iya. anjir juga meron. Keselempet tau. Kudu abang. Cara wadon, lanang padha lanange. Wadon sing oleh. Sing oleh kudu lanang. Kudu lanang. Yo. Sak ngriko sing weruh Oh iya. ana Ono parne. lu buange. Ono ya. Iku ora ana kono. Kok acake tengeran. Asyik. Tengah. Lirik, lirik aja. Mental. Kaget. Yo, tapi biar kiai. Wong parne. Wong kae kau. Ternyata sepur. Sepur iku masa ana kernete. Mundur lah sepur sing ono kernete. Mesti tindekan keneng kado sing ana tapsune. Ya kan nek saya ditarik biae. Bu, ditarik. Kok sepur yang tarik kan iki. Ora sepur-sepurian. Ya iya. Ya mengan putur riko ro. Ya iya. Iku sepur temenan. Ya sepur temenan. Yo sing kelar iku narek. Aku asik nang iki siap-siap kaget Oh, dae. cinta mlaku-mlaku solo, acake teger kademenan. Kok pangeran. Iya. Serong ngopi. Mantep. Coba ngene. Masa uang. Semua ngerti kan? Enak parek. Jarang menjok ya. Balakan salah. Dua ya. Iki menjok becong hitam. Becok hitam. Biar iki cangkeme ya. Aran becong ya cangkap. Becok itu binatang. Binatang. Ya iya. Aduh kan binatang. Yang sing cangkeme. Cangkap deh. Ya. Mulut itu buang. Aduh. Kampung kau itu cangkeme. Ya. Cangkapnya parne. Ya iling-iling ngono ro. Iki silite. Ya, saya. Silite ya. Kancem iki biacoke. Kampung iki cangkeme.
Oh, giling-giling ana Solo. Barang sirik teh putih ya. Sirik teh putih ya. Mari ngisi. Ya tak blekok kok. Oh, sing kadung uang iku mosok sing cangke ngemplok iya. Cakame ngemplok. Iya, ana gedhe goreng limo ya Dumat. Oh, takonono ta? Tak kon jare. Takonono arane sapa? Takon ae. Iya, Bisa lu arane. apa mau jawab di pengengau? Aran. Banjarsari. Ye, Orang wong Jawa tau di pengengau. yang penting itu gua ya. Gue perintah. Kakak Borok. Menang dia ini. Gue lah. Asik mampang kalau dia. Organ ngoceh. Waalaikumsalam. Banjarsari. Titin waalaikumsalam itu mau kepada dengan kata lembut. Enggak ada rapi Kita ngomong semua. kurang kopi nih. Kita pakai akun ini lah. Kok menakone mlaku merono ya. Karena Takon di sopo. Iku takonono. Ngajake berdua mengarep kok. Tinggal di kota lu, di kota nakon. gur ya. Takonono aran riko sapa kedua. Mantep ya, mantep. Mampar pun di Mbak. Ijak mantuk-mantuk kan. Takonono aran riko iki sapa? Atau jarang iki nek Takon kula. dari sopo. Iya. Rela ning etan. Jadi etane rel. Takon mana di sopo. Iki nek kula rel ta etane rel. Bulan yo. Iya. Bulan rel. Ngartai. Ayo ganti. Takon Marah nih kan. Ya riko mantuk-mantuk. Ada boncol pun di gua riane. Putus semerap gua. Anjay. Mau pipin. Mandi omae. Takonono jenenge aja. Oh, wan kunyu. Mau ta? Apa? Jenenge sapa di kono? Kakek paten ta? Kakak jeneng sopo, paham tak? Masa putih kuda dulu. Cara Besok kudu lebih alat lagi. assalamualaikum dulu. Alat lagi. Iku burus mau. Ini nomor satu gua tak. Ini nomor satu gua. Ya, Masa gua sama mau. Aniku ya gua. Aku gua tuh kalau coba ro Solo. Caranya assalamualaikum Solo. Salah jawabnya. Begitu ya, Dek. bener aku cara Assalamualaikum. Terus mau. Cocok. tambah itu. Kesupan pula. Bolak balik malai lopot dia. Ayo. Cacak karo semaur. Caca mau. Assalamualaikum muka, Dek. Assalamualaikum. Ya, Kan gua cacakan. ya ini kok mengarep cacakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekali sampai sana. Alah, kaya Ustaz Maki ya. Takonono, Dek. Apa? Takonono terus sarane sapa? Mas kene mau. Apa arane? Apa di ania? Berjengkel ya. Ini semerap. Kita takonono maneh arane sapa? Ini senam ini. Anak kesakutan. Oh, belum. Melayu kaget. Orang ini kok siapa sih? Iso nih guys, ya solong, pindah solong kene. Ya pindah. Iya. Yang enak. Beri yo. Ya kalau nang kono. Ya, yo. Reko takon aran isun. Iya. Iki sapa guys? Kakak. Kakang Reko. Iya, Win. Lendong. Bledong. Ini gua tinggal mak ya. Itu mak si Ania. Ya iya. Media bu. Ngarep gue. Bledong. Yes. Iya. Isun nih guys. Ya. Nah, win. Bledus. Oh, Temuan arane reko bledus. iya. Ya ketemu ya, Dek. Aduh ketika iki ya Kang Munjilan, Dek. Ketemu mana? Ketemu dulu rewe. Dur kone Dulu sun. reko iki Kang bulan. Kang golek-golek Dek. Terus Kang Munjilan, Ya. iki Kakang Reko. Kakang. Sing Kakang. Kalau kakang bisa. Iya. Ngene blendung
Des bledus. Bledus. Ah, ora padha kowe. Pokasan Kang terakhir yo. Ya iya wis. Iki serene wis kumpul deh yo. Dek, anaknya kudu diganti, Dek. Di parakan perono yang laut. Ya yang laut kono we, yang pinggire segoro kono. Iya ngalih. Ya pelencengan kono we. sayang segoro. Ya segoro. Ya iya wis. Kang tuwek juru tambur, Tambur. layar, Layar. kemudian. Model. Kowe Dek paham ya? Ya paham. Saiki Kecoran kaya abot. waduh robo iku. Oh. Niku memang anu. Saiki gede-gede yo. Iki wis Pun di desa ketemu dulur. Ya. Ayo deh padha balik dewek-dewek yo ya. Ya iya wis. Ayo.